Ya, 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 ya. Ya. Joget sini yoga. So. Pak E sing ngersake Jogja istimewa monggo.
Tragedi tali kotang ya, Dek. Terus ora sang gagas mukiti. Ora sang. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sakotange saikine lah kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki senajan regane 6.000 kuwi wujud tresnanku jare kowe melu aku leko mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kota Mas Bintoro sembah nuwun. Joget apa, Pak? Mbak Nana, bojone jak joget, Pak. Tali kotang wujud tresnaku kang suci. Masak Mas. Tenan, Dek. Wis to. Ukurane piro? Oke. Oke. Wujud tali sakotange saikine lah kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki senajan regane 6.000 kowe wujud katres kotang saksi tresnaku kang suci tali
spesial untuk Mama Yawe Dewi Nduk. Iya. Sehat selalu. Amin. Sehat selalu. Kita jajan. Karo kanggo dulurku lanang, pokoke bagus. siang pantoro ratri mong eling manising ati sejak iso duweni marang sang Yasulaksmi.
Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Bapak-bapak, ibu-ibu panitia joget bareng monggo. Ibu, ayo, ayo. Terakhir. Yo, tintek. Jepara.
beres. Iki lho Pak iki saiki. Pak kuwi. Aduh capek deh. Capek banget. Depan di peranku. Mugi rahayu engkang sami pinanggih nuwun matur nuwun wilujeng dalu.